Hanya karena kita ini tidak pernah memikirkan sesuatu yang sebenarnya kita juga normal, selalu dibikin abnormal kita itu. Gawe ora normal, wong Jawa ilang Jawane. Sing akhir awak dhewe itu punya persepsi bahwa kita ini jelek, kita ini jahat. Orang Jawa tidak terlalu patuh sama Tuhan. Jare sapa? Wong Jawa iki tuneke turunan munyuk. Nggih. Karo londo dijikukne mbah patake sapa? Ngerti-ngerti ditemokno Pithecanthropus erectus. Iki mbah buyute wong Jawa. Kon kula jengkel to. Akhire sebab anak putune wong Jawa niki turunan munyuk, londo ngundang wong Jawa kowe. Duh, niku londo lho sing ngundang wong Jawa kowe niku anakmu. Terus sampean kabeh melu-melu kowe goblok kabeh wong-wong iki. Kita niki dadi wong Jawa niki. Wong Jawa niku gampang dituturi, gampang dipun elingaken. Mila iki kados menika nggih. Uripe ayem, tentrem, senaosa rapati ndek dhuwit. Lha milano wong Jawa iku artine napa? Gampang pangerten. Mulane Jawa niku maknane pangerten. Mulane ana wong kok ora gampang pangerten diarani ora Jawa. Lho mulane wong Jawa niki menjadi apapun niku tumbuh teng mriki. Napa mawon tumbuh? Agama yang sulit pun bisa tumbuh di sini. Peradaban napa mawon ya tumbuh. Tapi sebab Jawa niku enak, wong Jawa ora gelem kelangan Jawane. Ya mono. Mulane wong Jawa niku punya peradaban yang panjang. Pikirannya jernih. Uripe tentrem, pikirane mateng. Apa yang tidak bisa diimbangi pergerakan donya iki karo wong Jawa? Sampeyan hitung. Apa sing ora iso diimbangi karo wong Jawa? Wong Londo nggih mikir bangunan dhuwur, bangunan gede. Wong Arab pengen gawe piramid niku teng Mesir niku. Teng Peru damel monumen besar Machu Picchu. Cina tembok Cina. Apa ya kene ra iso ngimbangi? Ya iso. Wong buktine wong Magelang ya iso gawe Borobudur yang sampai sekarang teknologi ini Borobudur. Wong kono ya ora ngerti ku apa carane gawe. Kok ya presisi, kok ya ora miring. Lho, potongan batune kok ya lempeng lurus. Sementara piramid iki potongan batune mengsli-mengsli. Kok ya iso? Ayo lho iso. Mangkane iso. Saiki wong Jawa kongkon kaya wong Londo iso. Buktine apa? Portugis duwe musik keroncong, wong Gerabak ya iso ngeroncong kok. Enggak susah. Loh, saiki apa? Wong Londo muni bahasa Inggris, kene ya iso bahasa malah wong Inggris ra iso Jawa. Lho dadi awak dhewe iso mbujuki wong Inggris. Misale kelekmu mambu, ora ngerti wong kono. Nah wong kono misui wong kene ngerti. Jadi kita ini hidup normal sebenarnya. Hanya karena kita ini tidak pernah memikirkan sesuatu yang sebenarnya kita juga normal, selalu dibikin abnormal kita itu. Gawe ora normal, wong Jawa ilang Jawane. Lho, ilang Jawane piye ora no? Wong awak dhewe kula ngaji, kula kiai keliling donya wae nek ngaji ya tetep basa Jawa, ora kelangan Jawane. Wong Gerabak sego jagung ya isih do. Pundi? Jangan buntil ya tesih lah. Laku kok iso wong Jawa ilang Jawane jare wong saiki. Ya ora.
Orang Jawa tidak terlalu patuh sama Tuhan. Jare sapa? Wong tambah apik ibu-ibu ini tambah kerudungan kabeh, jilbaban kabeh. Kok iso ana sing mengatakan hari ini kita semakin jauh dari Tuhan? Iklan apa meneh kuwi? Pengajian di mana-mana. Ngene lho. Kok iso ana sing mengatakan jauh? Iki karepe piye wong-wong? Kita ini sekarang ini korban iklane wong liya. Ngono, kakek kami, apa meneh sing model ngono kuwi. Sing kabeh-kabeh lho. Kakekane ngono, boleh iklan ana sing iso ngedunke rantai teko langit. Ana sing iso ngedemno api neraka. Soale kono iku pengen neraka niku adem. Kene wis ora mikir neraka, napa nglakoni apik ya apik ngono ae. Sesuk urusan sesuk neraka ya ben diurusi pangeran, swarga ya ben diurusi pangeran. Pokoke wong Jawa pengene ya Jawa. Nggih Jawa niku kan nek ora wong Jawa ya ora paham. Mungkin tak dunungno nih. Kadang kita ini semakin ora tahu wis ora tahu dunungno perkara. Sing akhir awak dhewe itu punya persepsi bahwa kita ini jelek, kita ini jahat. Lha sing paling nemen iki londo. Londo iki nemen. Wong Jawa iki ditunekke turunan munyuk. Nggih. Karo londo dijikukne mbah patake sapa? Ngerti-ngerti ditemokno Pithecanthropus erectus. Iki mbah buyute wong Jawa. Kon kula jengkel to. Akhire sebab anak putune wong Jawa niki turunan munyuk, londo ngundang wong Jawa kowe. Lho, niku londo lho sing ngundang wong Jawa kowe niku anakmu. Terus sampean kabeh melu-melu kowe goblok kabeh wong-wong iki. Lho. Lemulane londo gawe sekolahan kuek sekol. Kowe anakan munyuk dikongkon sekolah lho iya. Nek Surabaya isih isih dikon kongkon isih iso menungso sampean sing disikil. Ayo jumeneng jenengan sing jumeneng isih gagah. Nggih to, panjenengan sinuwun kang disuwuni raja niku. Ngarsa dalem yang berdiri di depan kita semua. Lah panjenengan sedaya luwih seneng ngundang kancane kowe lho kowe iku anakmu munyuk. Mula berhentilah mengikuti Belanda ngundang tanggane lho kowe piye Pak? Lho bapak nek kowe lho pantes anakan munyuk kowe. Makanya dulu yang namanya kowe itu tidak punya hak konstitusi. Tadi nek demo ngono ning ngarepe kraton jenenge PP dirungokno ya syukur, ora dirungokno ya syukur mudhara garing ning alun-alun. Lho, londo ngerti-ngerti turunan munyuk undangane kowe. Lho padahal sejarah besar kita juga sama kok. Dari mulai sejarah pengetahuan, sejarah teknik, sejarah perang kita sama. Gitu. Era kerajaan berdiri kita juga punya kerajaan. Tahun 350 di Jawa bagian barat ono Tarumanegara, ono Salukonegoro, 400 pun ono Galuh, 500 di Jawa sudah ada kerajaan Kalingga, Ratunisima. Di Jawa Timur sudah ada kerajaan Kanjuruhan. Tahun 600 Magelang Sakiwa Tengene duwe kerajaan Mataram. Lho. Dadi mbok pikir iki bangsa iki anyaran ngono apa piye? Semua sedang bercerita, kita nggak pernah lagi bercerita. Iku sadurunge Islam teko. Sebelum kita memperingati Muharram. Lho. Iku wis ana dadi Islam mlebu mrene aja sampean bayangno mlebu ke kampung jahiliyah. Kadang kita kan karena Islam datang ke Arab dalam keadaan jahiliyah. Terus kene melu-melu berarti Islam teko Indonesia waktu itu
Ora dol ngawur ae. Kita sudah punya semua. Di teng Yunani ono apa filosof jenengane Plato, Sokrates. Kene yang duwe tahun semono. Wis ana negara Kertagama, Sutasoma. Borobudur berdiri, ana Hindu, ana Buddha, rukun dalam satu agama jenenge Siwa Buddha. Sampeyan golek sak donya Siwa karo Buddha kok nyawiji nek ra ning Indo, iku wae ning Megel. Lho sampeyan iki wong top lho turunane. Trah-trah raja wong Magelang niku. Trah Sailendra, Trah Sanjaya. Niku mriki sedaya gawe melanggar gedene sak Borobudur ngoten. Lha mulane wong Jawa dijak gawe masjid, ya seneng wong kit mbiyen senengane gawe tempat padahal iki lho masjid ning ndi gedhe Kopen, resik. Lho nggih. Lho bukan tiba-tiba wong Jawa kok senengane gawe masjid jami gede-gede. Lah Mbah Buyute wong Magelang kok iso gawe Borobudur semono gedene. Niku dereng sing sebelahe Candi Mendut, dereng candi-candi yang lain. Jadi untuk urusan arsitektur dan keinginan mau udah besar. Wong Jawa ya duwe alat musik jenenge gamelan. Arab duwe alat musik jenenge terbang, kayu karo kulit templekno. Gampang gawene kayu karek ngetok, apa kulit karek blewedhus. Wong Eropa gitar, kayu tali. Kayu karek ngetok tali cantelno wis urip. Nah wong Jawa duwe gamel, alat musik terbuat dari logam. Betapa susahnya buat alat musik dari logam. Artinya bahwa kita adalah bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan, maka membuat alat musik dari logam. Nah, ngono iku kadang kita wis gak lho aja ngono sih. Jenenge gongket zaman Demak ora tau disetem, niku dunge ora tau salin. Pisan gawe ora ono setem gitar kan setam dung dung. Nek gamelan sekali digawe tung ya wis iku tekan kiamat kurang rong dina munine yang ngono iku. Karena apa? Terbuat dari kuningan yang tahan karat. Kok ora kok wesi ya nek wesi entek pretel wisan. Duh. Mulane kadang wong Jawa dijak sembayang Allahu Akbar anteng. Sebab napa? Sadurunge Islam teko wis ngerti semeti niku anteng ngeten iki, kukur-kukur ora wae. Lah, negara yang kedatangan Islam tapi sadurunge Islam teko niku lek ngibadah nang Gusti Allah nari. Jak sembayang ya sing kukur-kukur, sing delok HP, sing geser-geser, angel kon anteng. Wong Jawa salate paling anteng. Sampeyan golek ning donya sing antenge salate kaya wong Jawa. Apa tumon? Ora eneng lah wong sadurunge semeti kukur-kukur ora wani. Bahwa Islam teko ning kono tahun 500 600 kene wis duwe peradaban Kalingga. Islam durung teko kene wis duwe Borobudur. Iku mlebu neraka. Ya ora. Mbah-mbah dhewe zaman semono ya ora mlebu neraka ya tetep swarga. Wong wis urip ning urung petuk Kanjeng Nabi. Dadi sampean sesuk iku petuk. Nggih. Petuk Samaratungga ngono. Petuk sampean sesuk iku. Raja sing bangun Borobudur, arsiteke Borobudur jenengane Rakai Pikatan sampean. Sesuk ya petuk. Gagahe kaya apa wong-wong ngene ngangkati watu-watu sakmono gedene. Yang membuat manusia tertib ora cokot-cokotan sebab ngerti senajana Hindu. Lho petuk panjenengan sesuk. Petuk Roro Jonggrang semua. Lho, kita akan dipertemukan oleh Allah. Ketika masa fatrah menungso niku termasuk di ngapura kali Gusti Allah. Jadi ojo kaget sebelum 1400 Islam teko wong Jawa yang berperadaban akan mendapatkan nopo rahmati Gusti
Allah lho nggih. Agama niku ageman penganggo. Jadi wong Jawa ki tau nganggo Hindu, tau nganggo Buddha, saiki nganggo Islam. Ya bejone awak dhewe pas lahir wis iso nganggo coba nek lahir zaman Samaratungga awak dhewe ya Hindu ya Buddha. Mulane bejo awak dhewe niku lahir zaman kaya ngeten iki wis Islam. Neng Indonesia panjenengan model kaya kita ngeten iki terus zaman Nabi kok lahir ning Arab. Medeni ya nek melu Nabi, nek melu rombongane Abu Jahal. Dados kita niki dadi wong Jawa niki. Wong Jawa niku gampang dituturi, gampang dipun elingaken. Mila iki kados menika nggih. Uripe ayem, tentrem, senaosa rapati ndek dhuwit. Nggih. Dinten menika nggih. Wong Afrika niku nembe banyak dilanda kelaparan. Jadi wong Afrika niki nembe prihatin sakniki. Banyak dilanda kelaparan. Tiang Arab niki dilanda dilanda perang. Dugi sakniki nggih dereng rampung perang. Nah, Eropa niki dihantui kekurangan makanan benjing teng musim dingin. Eropa nih. Karena musim dingin benjing Eropa niku dikhawatirkan suplai gas. Suplai gas dan minyak untuk memanaskan suhu udara di musim dingin dimungkinkan kurang. Dan jumlah makanan saat ini nggih pun angel. Cina dilanda kekhawatiran kurang mangan. Karena Cina niku kebutuhan sehari gandum niku 1 juta ton. Sampeyan iso mbayangno 1 juta ton gandum niku nek damel nguruk grabak niku 3 dina ngono pun kebak klelep pun. 1 juta ton gandum Cina niku. Sebab penduduke 2 miliar. Sampeyan iso mbayangno 2 miliar itu lak kok dawet nih. Menungsane. Nah, semua negara sedang menghadapi ancaman krisis pangan, kekerasan. Nah, Indonesia terutama Jawa, utamine melih Magelang, utamine melih Grabak, ayem tentrem, rande duit yang guyu, pasar mados napa mawon gitu sih onten, mados kacang enten, mados pete enten, tahu kupat yo enten. Nggih, apa sing ora ana sing dibutuhne kalih masyarakat. Nek ora iso tuku sing larang ya tuku sing murah. Lho. Niku enake wong Indonesia. Niki kipasnya aja didepno kula, Kang. Rambut kula mengarep kok kula gatel terus raine niki. Rada dienggokno kipase. Nah kula niki rambut kula dawa dikipasi komburi nang mengarep ning rai ngene. Utawa depno kula sekalian cek mrono. Pun depno kula mawon aja nyamping. Lah ngeten lah karuan pun. Kula tak madhep rene. Oke. Dah ngeten dadi wong urip niku kan ora njaluk. Nggih ta?
Napa panjenengan urip niku njaluk? Nggih mboten njaluk. Nggih dilalah kersane ngalah. Urip dadi menungso. Lho. Sampeyan ora tahu apa ya mikir kira-kira wong urip yo lahir metu dadi garangan. Lho, donya niki isine nak 3. Ndok-ndokan, anak-anakan, tukulan. Panjenengan niki mboten ndok-ndokan, mboten tukulan ning anak-anak. Anak-anakan mawon bejo dadi anak menungso lho coba. Lho, niki kadang kudu dipikir kala-kala awak dhewe niku mikir alhamdulillah lahir dadi anak menungso. Coba nah terus sampean lahir dilalah anak wedhus ngoten. Gedhekke mbek pasrahke bakul sate. Lho. Utawa lahir dadi anak kucing ngoten. Meang nek rabi mbrebeke wong nek wis bojone meteng tinggal lunga. Mulane ana wong kok resepsine gedhe ning ra tanggung jawab iki kok kucing. Utawa yuyu. Delik-delik dadi kadang ya Allah, ya kok bejo awak dhewe niku lahir dadi menungso. Enak. Lahir paling enak niku lahir dadi menungso. Wis ora ana ning donya sing enake ngalahno lahir dadi menungso. Lahir dadi gunung ngono. Ternyata dibego ya entek. Lahir dadi alas, tukul ngoten disenso ya entek. Lahir dadi iwak, sak pira pintere nglangi, karo menungso ya kecekel. Diputas, dipancing, disetrum. Lahir dadi manuk, sak pira bantere manuk, kecekel karo menungso. Diplinteng, ditembak. Wis ora ana sing enak ning donya niku sekejaba lahir dadi menangan pun. Gajah sak pira gedene ya kalah karo menungso. Ana gajah sak pira giring menungso ya nurut macan. Dadi mulane kula nu kadang alhamdulillah ora tau njaluk ning kok ya lahir dadi mulane nek ana menungso sambat ya Allah urip kok angel. Oh ya wong bento lho. Lah ning donya paling menangan kok sambat nih lho. Nggih. Napa malih yo menungso lahir teng Indonesia. Niku wis top-tope wong urip niku. Enak-enake wong urip yo lahir dadi wong Indonesia. Wis ngono. Lho kula niki kan penjelajah dunia kula niki. Pun di donya sing urung tau tak idek kula kali kula. Niki musim dingin ngeten niki. Wingi kula teng Dieng 0 derajat. Kula medal kaosan kali sarungan mboten ngangge jaket. Nggih. Lho wong kula minus 15 ya biasa. Teng luar negeri. Kula niku nate marani negara minus 70. Sampeyan iso mbayangno lho. Sampeyan urung tau mbayangno kulkas 70 kali lipat ademe. Ning mboten kuat kula punan pun mboten singletan kon mboten pun jaketan. Niku teng pojoke donya kampung namine Yakut. Niku Siberia mlayu mriko nek lunga ning ndi nganggo kirik. Numpak jaran kirik napa numpak kereta kirik sing diseret ngoten ya. Nggih kecipratan ileri kirik barang ya. Dadi ora enak ngoten niku. Eropa sing ayu-ayu ganteng-ganteng nek nang film ngoten niku lek musim dingin ngene kabeh. Nyekikis ngeten iki. Negarane repot nek pun musim dingin, menungsone angel. Eropa niku nek musim dingin para rawuh nggih. Godhong ngeten iki mboten enten. Tidak ada daun yang selamat di musim gugur, rontok sedaya. Nggih kados teng Dieng ngoten niku lek pun musim dingin, kentang nggih mati, kena embun upas niku.
Eropa niku lek pun musim dingin persiapan salju turun, musim gugur, godhong ra eneng, wong golek sawi ra eneng teng pasar. Mulane sawi diawetno. Sing mboten rontok niku namung godhong cemara. Nah ra ono wong nyayur cemara. Jaba wong Cina. Lho, teng Cina niku godhong cemara niku pupuse disayur. Rasane sepet rada sengak ngoten niku. Mambu-mambu apa kok minyak niku apa sing didadeske cet ngoten niku. Saking ra ono godhong. Lah teng mriki panjenengan mados sayur bedina enten mboten nate mboten enten. Wong Eropa niku. Eropa niku lek pun musim dingin ibu-ibu ngeten niki kulite ganti. Berubah bintik-bintik kaya kulite tekek niku. Karena suhu dingin mula melayu mriki nek musim dingin wong Eropa niku. Untuk mencari matahari terbit lah mangke dede teng pantai-pantai ngoten niku. Niku senes pornografi, niku dede. Maka jangan sampai ada aturan turis masuk Magelang harus pakai jilbab. Ya buyar. Wong mriki pengen dede. Terus nempun musim dingin mboten saged nek mboten mangan daging tiyang Eropa. Butuhan kalori tinggi. Mulane sampai susu diawetno dados keju, susu dibosokno dados yogurt nika. Lah mriki sak umur-umur mangan kubis urip. Pemene wong Grabak mangan buncis mendina urip. Lompong urip. Mulane wong Eropa niku lek pun musim dingin ekspansi, mencari sumber makanan di seluruh dunia sampai direwangi perang. Sebab kalau musim dingin listriknya ra entuk mati. Karena begitu listrik mati, kedinginan sa Eropa. Mulane listrik dipakai untuk bikin AC, air condition. Niku sebab nopo? Butuh pemanas. Lah wong mriki sak umur-umur sarunge cukup. Nek kademen kemulan sarung, nek panasen kebut-kebut sarung, aduse anduk sarung. Lu kurang enak napa teng mriki jenengan? Niki tajak ngomongke betapa nikmati pangeran awak dhewe lahir dadi wong Indonesia. Nyaman. Wong Eropa nek musim dingin ra duwe iwak. Milo iwak diawetno dadi sarden. Nah jenengan lha apa melu-melu mangan sarden? Wong golek iwak neng kali-kali bendina ya eneng, anyar, blumbang ya eneng, ra eneng iwak kodhok ya eneng. Artinya punya kehidupan yang luar biasa. Mulane wong-wong biyen do kepengin rene, Londo rene, Portugis rene, Cina rene. Wong Arab sing gagah-gagah panase masyaallah. Golek sumur mawon dadak tawur. Ngiyup neng tengah padang pasir wit siji jadi sumber peperangan. Kan arep ngiyup neng ndi? Lah mriki golek ngiyup neng akeh. Mulane Kanjeng Nabi mbiyen mulang wong Arab niku sampai dadi tapi dados hijrah niku perkara napa? Wong Arab niku yo angel waktu diulang Kanjeng Nabi. Wong Arab iki Gusti Allah akeh diulang Gusti Allah siji. Ya protes kono wong si akeh wae ribet apa meneh mung siji. Wong Arab dikongkon wudu. Ya mbantah deh wong banyu angel. Wong diombe wae angel malah kongkon jinabat. Padahal jinabate wong Arab niku sewengi iso ping 8. Nek wong Grabak kan sawulan pisan. Nek kowe kadang ra dadi. Dadi tur banyune akeh. Zaman Nabi wong Arab kongkon zakat. Mangan. Ya angel kono padang pasir berburu, berdagang. Kongkon ngetokno sedekah. Ya mau ngono. Pangan dhewe wae angel ngetokno sedekah, angel-angel ya mat ya ngoten. Terus kongkon poso. Le panase kok ngono mak kongkon poso. Wong adem wae wegah apa meneh panas tangan-tangan kongkon poso. Ngelak mati. Lah wong kene poso enak ora panas ora adem. Kongkon haji wong Mekah ya mau wong Arab. Lah ya wong camping ning kampunge dhewe ya ngoten.
ning Jabal Rahmah masang tenda ngono ya kanggone wong kono. Lah mlane padha karo wong Magelang. Apa ana wong Magelang kemah ana Magelang. Yo ora eneng yo pindah Yogya. Pindah Jakarta Cibubur. Grabak kemah ning Secang ngono yo males apa nang omahe dhewe. Lho, nggak Kanjeng Nabi yo dilawan karo wong Arab niku sebab salah sijine niku agama Islam niku mboten cocok nek dienggo wong Arab. Dasare ngoten. Malah cocokan dienggo wong Indonesia. Kok cocok dienggo wong kene. Wong Arab mulane digeleh Arab tandurane. Nek ditandur ning Arab kowe urip, berarti di negara yang lain ya tambah gampang urip. Dadi percontohan nandur niku ning padang gersang. Mulane panjenengan ana wit ditandur ning nggon gersang kok urip, ning nggon adem ya tambah urip. Lho ngoten niku Islam. Nah, tawur padu niku mawon wong kono pancen uripe angel panas. Poneh wong Afrika ngoten niku. Uripe tambah angel, kewane akeh ora umum. Mulane wong Afrika digawe ireng karo Gusti Allah. Soale teng Afrika niku tesih enten singa. Nek didamel putih diuber singa ajeng mlayu teng pundi. Mila digawe ireng kersane mengkurep wis ora ketok. Kira-kira ngoten. Nandur pari wong Afrika niku entek pangan manuk emprit. Emprite tesih kaya demit kaya triliunan jumlah emprit diimpor mriki apa diekspor mriki. Terus didol 30 juta siji emprit Afrika namanya blackstrut. Sampeyan sing seneng manuk blackstrut niku emprit niku teng mriko. Nandur jagung pangan betet. Betete niku gedene sak mentok ngoten niku. Namine makhau. Nandur telo pangan celeng. Celenge jumlahe kok dawet ngoten niku. Kula teng Afrika nate teng Tanzania niku bengi-bengi wong mriku lak ora duwe WC. Kula ora duwe WC desa niku. Kula pengen kula ning kali ngoten mawon. Kula ajeng teng kali ajeng bucal niku. Dicekel kali tiyang mriku. No. Lho napa kok no ning kali? Aku nurut wis ora wong kono. Bareng esuk-esuk teng pinggir kali niku boyo kok dawet. Mulane sida mrono lak ya di sate aku karo nandur gedang teng Afrika telas pangan munyuk. Munyuke niku gedene sak sapi ngoten, sak tandan langsung entek. Niku gedene sak sapi. Jenenge gorila. Nek teng obat nyamuk King Kong niku. Gede-gede niku. Dadi teng mriko niku uripe ya angel panas, entang-entang jarang udan. Cina ngoten niku. Nggih mboten enak Cina niku. Nek pun musim dingin saljune medhun, srengenge metu. Dadi silau wong ngono krip-krip ngene. Mulane suwe-suwe matane dadi sipit niku. Nah awane setengah panas, setengah adem ora cetha ngoten niku mula wong Cina niku manaan. Uncali kathok ngono mana. Kasarane ngoten. Mulane Cina niku anake akeh-akeh asline. Penduduke sakniki 2 miliar. Sampeyan bayangno 2 miliar wong. Lah, dadi urip paling enak ning kene. Mulane wong kene niku uripe ayem. Tentrem. Wong enak. Apa yang kita butuhkan? Ono kabeh. Mulane wong kene misalnya orang duwe pabrik motor, iso duwe motor. Karena sumber daya alam bisa diolah oleh penduduk setempat, pengen nandur pari ning ngarepe omah ya iso, pengen nggih blumbang ning sampinge omah ya iso, pakane pelet ya dadi, disingi ya saking enake lho teng mriki niku. Wong Grabak niki kiwa tengen sawah. Pengen nandur klengkeng samping omah, pengen nandur rambutan samping omah, pengen nandur duren samping omah. Apa sing ra iso ditandur ning samping omahe wong Grabak ayo. Sampeyan pengen nandur apa? Sing ora iso. Wong kono mbayangno nandur samping omah, ora ngentekno apa-apa. Wis enake kok ngene iki. Lho mulakno Indonesia wong Jawa niki
menjadi apapun niku tumbuh teng mriki. Napa mawon tumbuh. Agama yang sulit pun bisa tumbuh di sini. Peradaban napa mawon ya tumbuh. Tapi sebab Jawa niku enak, wong Jawa ora gelem kelangan Jawane. Ya mono. Lah opo dadi contoh kaya wong kono? Wong kene niku luwih enak timbangane kono. Ora apa-apa kono iklan, ora apa-apa Eropa terbaik bel. Ya kadang ana sing kepincut dadi londo ngoten mawon. Cuman ndase tok dicetak bank. Akhirnya dadi LKMD londo kok ming ndase. Ngoten mawon. Ya. Oh kalau kula niku misale kok milih dadi wong ndi? Aku milih dadi wong Arab mau ora enak. Islam ya Islam ning aku kon dadi wong Arab ya emoh. Lho sak cilik kaya ngeten sak kula. Gelut karo wong kono ditonyo ya njebok. Dadi ra ono sing enak. Mulane wong Jawa niku punya peradaban yang panjang. Pikirannya jernih. Uripe tentrem, pikirane mateng. Apa yang tidak bisa diimbangi pergerakan donya karo wong Jawa? Sampeyan hitung. Apa sing ora iso diimbangi karo wong Jawa? Wong Londo nggih mikir bangunan dhuwur, bangunan gede. Wong Arab pengen gawe piramid niku teng Mesir niku. Teng Peru damel monumen besar Machu Picchu. Cina tembok Cina. Apa ya kene ra iso ngimbangi? Ya iso. Wong buktine wong Magelang ya iso gawe Borobudur yang sampai sekarang teknologi ini Borobudur. Wong kono ya ora ngerti ku apa carane gawe. Kok ya presisi, kok ya ora miring. Lho, potongan batune kok ya lempeng lurus. Sementara piramid iki potongan batune mengsli-mengsli. Kok ya iso? Ayo lho iso. Mangkane iso. Saiki wong Jawa kongkon kaya wong Londo iso. Buktine apa? Portugis duwe musik keroncong. Wong Gerabak ya iso ngeroncong kok. Enggak susah. Loh, saiki apa? Wong Londo muni bahasa Inggris, kene ya iso bahasa malah wong Inggris ra iso Jawa. Lho dadi awak dhewe iso mbujuki wong Inggris. Misale kelekmu mambu, ora ngerti wong kono. Nah wong kono misui wong kene ngerti. Jadi kita ini hidup normal sebenarnya. Hanya karena kita ini tidak pernah memikirkan sesuatu yang sebenarnya kita juga normal, selalu dibikin abnormal kita itu. Gawe ora normal, wong Jawa ilang Jawane. Lho, ilang Jawane piye ora no? Wong awak dhewe kula ngaji, kula kiai keliling donya nek ngaji ya tetep basa Jawa, ora kelangan Jawane. Wong Gerabak sego jagung ya isih do. Pundi? Jangan buntil ya tesih lah. Laku kok iso wong Jawa ilang Jawane jare wong saiki. Ya ora. Orang Jawa tidak terlalu patuh sama Tuhan. Jare sapa? Wong tambah apik ibu-ibu ini tambah kerudungan kabeh, jilbaban kabeh. Kok iso ana sing mengatakan hari ini kita semakin jauh dari Tuhan? Iklan apa meneh kuwi? Pengajian di mana-mana. Ngene lho. Kok iso ana sing mengatakan jauh? Iki karepe piye wong-wong? Kita ini sekarang ini korban iklane wong liya. Ngono, kakek kami, apa meneh sing model ngono kuwi. Sing kabeh-kabeh niku. Kakekane ngono boleh iklan ana sing iso ngedunke rantai teko langit, ana sing iso ngedemno api neraka. Soalnya kono iku pengen neraka niku adem, kene wis ora mikir neraka, napa nglakoni apik ya apik ngono ae. Sesuk urusan sesuk neraka ya ben diurusi pangeran, swarga ya ben diurusi pokoke wong Jawa pengene ya Jawa. Nggih Jawa niku kan nek ora wong Jawa ya ora paham. Mungkin tak dunungno nih. Kadang kita ini semakin ora tahu
Wis ora tau ndunungno perkara. Sing akhirnya awak dhewe itu punya persepsi bahwa kita ini jelek, kita ini jahat. Lah sing paling nemen iki londo. Londo iki nemen. Wong Jawa iki ditunekke turunan munyuk. Nggih. Karo londo dijikukne mbah patake sapa? Ngerti-ngerti ditemokno Pithecanthropus erectus. Iki mbah buyute wong Jawa. Kon kula jengkel to. Akhire sebab anak putune wong Jawa niki turunan munyuk, londo ngundang wong Jawa kowe. Lho, niku londo lho sing ngundang wong Jawa kowe niku anakmu. Terus sampean kabeh melu-melu kowe goblok kabeh wong-wong iki. Lho. Lha mulane londo gawe sekolahan kuek sekol. Kowe anakan munyuk dikongkon sekolah lho iya. Nek Surabaya isih kon. Isih dikon, kongkon isih iso menungso sampean sing sikil. Ayo. Jumeneng jenengan sing jumeneng isih gagah. Nggih to, panjenengan sinuwun kang disuwuni raja niku. Ngarsa dalem yang berdiri di depan kita semua. Lah panjenengan sedaya luwih seneng ngundang kancane kowe lho kowe iku anakmu munyuk. Mula berhentilah mengikuti Belanda ngundang tanggane lho kowe piye Pak? Lho bapakne di kowe lho pantes anakan munyuk aku. Makanya dulu yang namanya kowe itu tidak punya hak konstitusi. Tadi nek demo ngono ning ngarepe keraton jenenge PP dirungokno ya syukur, ora dirungokno ya syukur mudhara garing ning alun-alun. Lho, londo ngerti-ngerti turunan munyuk undangane kowe. Lho padahal sejarah besar kita juga sama kok. Dari mulai sejarah pengetahuan, sejarah teknik, sejarah perang kita sama. Enggak tahu. Era kerajaan berdiri kita juga punya kerajaan. Tahun 350 di Jawa bagian barat ono Tarumanegara, ono Salokanegara, 400 pun ono Galuh, 500 di Jawa sudah ada kerajaan Kalingga, Ratunisima. Di Jawa Timur sudah ada kerajaan Kanjuruhan. Tahun 600 Magelang sakiwa tengene duwe kerajaan Mataram. Duh. Dadi mbok pikir iki bangsa iki anyaran ngono apa piye? Semua sedang bercerita, kita nggak pernah lagi bercerita. Iku sadurunge Islam teko, sebelum kita memperingati Muharram. Lho, iku wis ana dadi Islam mlebu mrene aja sampean bayangno mlebu ke kampung jahiliyah. Kadang kita kan karena Islam datang ke Arab dalam keadaan jahiliyah. Terus kene melu-melu berarti Islam teko Indonesia waktu itu jahili. Ora dol ngawur ae. Kita sudah punya semua. Di teng Yunani ono apa filosof jenengane Plato, Sokrates. Kene yang duwe tahun semono. Wis ana negara Kertagama, Sutasoma. Borobudur berdiri, ana Hindu, ana Buddha, rukun dalam satu agama jenenge Siwa Buddha. Sampeyan golek sak donya Siwa karo Buddha kok nyawiji nek raneng Indo, iku wae ning Megel. Lho sampeyan iki wong top lho turunane. Trah-trah raja wong ketak wong Magelang niku. Trah Sailendra, Trah Sanjaya. Niku mriki sedaya gawe melanggar gedene sak Borobudur ngoten. Lha mulane wong Jawa dijak gawe masjid, ya seneng wong kit mbiyen senengane gawe tempat ibadah lho iku lan masjid ning ndi gedhe Kopen, resik. Lho nggih.
Lho bukan tiba-tiba wong Jawa kok senengane nggih masjid jami gede-gede. Lah mbah buyute wong Magelang wae iso gawe Borobudur semono gedene. Niku dereng sing sebelahe Candi Mendut, dereng candi-candi yang lain. Jadi untuk urusan arsitektur dan keinginan mau udah besar. Nggih. Wong Jawa diulang kaya ngeten iki nggih, pau. Misale sakniki sing lagi usum sholawatan ngono. Wah, hebatnya orang mampu membangkitkan sholawatan. Ya ora usah ngono, Kang. Wong sholawatan iku ya nyanyi. Terus gawa gendera sone ban. Wong Jawa ngerjak nyanyi sone apik apa meneh nggo gendera mesti seneng. Roma Irama seneng. Ngeroncong seneng. Adela seneng kok. Wong pancen wong Jawa niku senengane ono mentok nyanyi. Tok mentok tak kandhani nyanyi. Weruh lintang nyanyi kok. Yang ting tawang ana lintang cahayu nyanyi. Weruh pipa niku lho nyanyi. Aduh nganggo pipa ledeng nyanyi. Lho tekan bojone minggat niku Dang Bali Sri nyanyi. Lha mulana wong Jawa niku dijak nyanyi seneng. Mula teng pesisir niku sampe ana silet dinyanyekno. Nggih. Demok silet kudi kena yo kendang jebol. Lho nggih. Lho niku dadi mulana panjenengan saiki ngrasakno enak. Kenapa ana nyak selawatan ya teko? Ya karena wong Jawa iku senengane ana tembange. Mangkane wong Jawa ya duwe alat musik jenenge gamelan. Arab duwe alat musik jenenge terbang. Kayu karo kulit templekno. Gampang gawene kayu karek ngetok. Apa kulit karek blewedhus. Wong Eropa gitar, kayu tali. Kayu karek ngetok tali cantelno wis urip. Nah wong Jawa duwe alat musik terbuat dari logam. Betapa susahnya buat alat musik dari logam. Artinya bahwa kita adalah bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan, maka membuat alat musik dari logam. Nah, ngono iku kadang kita wis gak lho, aja ngono sih. Jenenge gongket zaman Demak ora tau disetem, niku dunge ora tau salin. Pisan gawe ora ono setem gitar kan setem dung dung. Nek gamelan sekali digawe tung ya wis iku tekan kiamat kurang rong dina munine yang ngono iku. Karena apa? Terbuat dari kuningan yang tahan karat. Kok ora kok wesi ya nek wesi entek pretel wisan. Duh. Mulane kadang wong Jawa dijak sembayang. Allahu Akbar. Anteng. Sebab napa? Sadurunge Islam teko wis ngerti semeti niku anteng ngeten iki, kukur-kukur ora wae. Lah, negara yang kedatangan Islam tapi sadurunge Islam teko niku lek ngibadah nang Gusti Allah nari. Jak sembayang ya sing kukur-kukur, sing delok HP, sing geser-geser, angel kon anteng. Wong Jawa salate paling anteng. Sampeyan golek ning donya sing antenge salate kaya wong Jawa. Apa tumon ora eneng lah wong sadurunge semeti kukur-kukur ora wani. Napa wong Jawa niki kok anggere ana acara apa ae kok metu panganan sedekah paling seneng. Soale wong Jawa sadurunge ketekan Allahumma barik lana, wong Jawa wis ngerti mangan ora mangan kumpul. Wong ora mangan wae ngumpul, wong meneh ngumpul kudu dikeki mangan. Iki gathuk ngoten lho. Jadi mangkano diceritani. Nomo cerita-cerita besar ya duwe kabeh. Ngono lho. Wong Amerika cerita, wong Eropa cerita, punya kisah cinta Romeo Juliet. Kene yang duwe ande-ande lu mau cari sapa malah ana lagune ta nggih. Le dole si ande lumut temurun ana putri
Dari putrine kang ayu rupane, leteng ngapang iku kang dadi asmane. Bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudhun, nadyan ayu sisane si. Lah niku kula dadi wong lanang pengen golek kuburane yuyu. Kang nendi kira-kira kuburane yuyu Kang tak ziarah tabarukan. Kok ana wong lanang urip enak icip-icip ning ora tanggung jawab aku kula yuyu Kakang. Ana ngono lho teng Grabak wonten ngoten niku. Oh ya wis ra apa berarti ana yuyu Kakang. Lho nggih. Edole si ande lumtemuruna putri kaung-kaunggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi asmane. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun, nadyan ala menika kang putra suwun. Hebat lah Andi lumut iso bedakno masih glowing mustakmal. Enggak, mending sing mambu telek orisinil. Lho nggih, niku menggambarkan betapa kita juga punya sejarah yang sama tentang cinta. Wong Londo duwe ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe cerita wong Roso jenenge Samson, kene ya duwe Bandung Bondo. Oso neng kono ana kewan iso ngomong, Tom and Jerry, kura-kura ninja, kene duwe kancil nyolong. Apa sing ora duwe? Duwe kabeh, Kang. Mulano ini artinya apa? Kita punya sejarah yang sama dan itu yang akan kita pakai untuk mengukur. Untuk mengukur apa? Mengukur kedatangan Islam di Arab tahun 571 Nabi lahir, 610 dadina. Itu yang akan kita pakai ngukur bahwa Islam teko neng kono tahun 500 600 kene wis duwe peradaban Kalingga. Islam durung teko kene wis duwe Borobudur. Iku mlebu neraka ya ora. Mbak dhewe zaman semono ya ora mlebu neraka ya tetep swarga. Wong wis urip ning urung pethuk Kanjeng Nabi. Dadi sampean sesuk iku pethuk. Nggih. Pethuk Samaratungga ngono. Pethuk sampean sesuk iku. Raja sing bangun Borobudur, arsiteke Borobudur jenengane Rakai Pikatan sampean. Sesuk ya pethuk. Gagahe kaya apa wong-wong ngene. Ngangkati watu-watu sakmono gedene yang membuat manusia tertib ora cokot-cokotan sebab ngerti senajana Hindu. Lho pedhok panjenengan sesuk wedhuk Roro Jonggrang semua. Lho kita akan dipertemukan oleh Allah ketika masa fatrah menungso niku termasuk di ngapura kali Gusti Allah. Dadi ojo kaget. Sebelum 1400 Islam teko, wong Jawa yang berperadaban akan mendapatkan nopo rahmati Gusti Allah. Lengge napa Pak Bupati? Oh cocok nih Pak Bupati Rawo. Lho nek rawong Gerabak ora ono parane bupati. Nggih. Moga-moga Pak Bupati, aduh ya Allah. Nggih, ini Bupati Magelang. Ah ya Allah. Moga-moga. Rada majeng. Rada majeng. Lho. Jadi itu untuk alat ukur ngoten lho. Kula cerita ngeten iki mboten kok perkara napa-napa, alat ukur sebab semua bangsa punya masalah dan masa lalu itulah yang akan berbicara di masa depan. Agama niku ageman penganggo
Jadi wong Jawa ki tahu nganggo Hindu, tahu nganggo Buddha, saiki nganggo Islam. Ya bejone awak dhewe pas lahir wis iso nganggo coba nek lahir zaman Samaratungga awak dhewe ya Hindu ya Buddha. Mulane bejo awak dhewe niku lahir zaman kaya ngeten iki wis Islam. Neng Indonesia panjenengan model kaya kita ngeten iki terus zaman Nabi kok lahir ning Arab. Medeni ya nek melu Nabi, nek melu rombongane Abu Jahal. Yo ayo. Ya tidak tertutup kemungkinan. Utawa lahir zaman Fir'aun yo ora melu rombongane nabimu, melu rombongane mending lahir saiki alhamdulillah lahir neng Indonesia, lahir neng Magelang wis zamane ajarane nabi, wis iso melu nabi senajan oleh melu ora komplit, ora apa-apa. Lah nggih ta awak dhewe kan termasuk penderek sing ora komplit to. Nggih to. Lho ora kok nek syahadat insyaallah komplit kabeh. Nggih to, tapi nek bab salat ayo kono ayo komplit ora ya ana sing senengane gek magrib tok ya eneng, ana sing diskon seminggu pisan Jumatan ya eneng sing setahun pisan Rio. Jujur mawon ora pati komplit. Kongkon zakat ya paling sing mungkin zakat fitrah tok, zakat liyane dada. Poso ayo ya ana sing komplit, ana sing poso kendang tengahe bolong, ana sing parah wis ora poso melu riyaya ngecat omah ana. Lho ya ampun mbok pancene umat Nabi ya macem ana sing haji ya ora masih wis sugih. Apa meneh saiki ana sing pengajian ngene iki karo ngeslot ya eneng. Lho ning bejo awak dhewe niku wis lahir zaman Kanjeng Nabi, tapi ini semua kita bisa pakai alat ukur. Ngoten lho. Jadi mulane wong Jawa niku melu Islam niku dengan standar yang luar biasa bagus. Melu Nabi. Wong Jawa saiki jenenge ya jeneng Arab kabeh. Rata-rata Sodikin, Rohman, Rohim. Nggih, Muhammad Grengseng. Lha ya ana. Lho ya luwes ya ganti Ahmad. Lho ya tetep ana. Lho Jawa niku ana, tetep. Lho ana, mulane wong Jawa niku ya tetep ana. Saiki ana sunah mata kaji hajiku jaran goyang ngono kae. Tapi awitane tetep bismillahirrahmanirrahim. Yo ayo lho melu nabi komplit. Langgar ya ning endi? Quran ya komplit wong kene maca Quran senajan ana sing ora komplit, ana sing al-hafid 30 juz. Ana sing oleh Yasin tok soalnya sregep Yasin. Ana sing oleh kulhu tok sregep tahlilan. Ana sing oleh sak ayat gara-gara kasus. Lho kan gara-gara kasus duwe sak ayat. Kasus napa? Bojone minggat. Akhirnya oleh sak ayat diulang kiyaine innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim olehku. Ana sing tukang gelut. Kasus gelut oleh sak ayat idza batostum jaban. Ono kasus diuber polisi. Akhirnya duwe sak ayat wa ja'alna min baini adim sadda wa min khalfim sadda fa sa'inam famla. Ya ono sing kasus bojone cerewet oleh sak ayat sumum bukmun umyum fahumla. Ya lho, oleh pintu-pintu coba. Ayo. Ono sing wis pokoke pasrah ora entuk akeh oleh mung sak huruf tok. Nek ditimbali garwane jawab nun. Ora kabeh komplit kok. Hadis sakmono akeh ngono hadis iku ewon hadis. Ana sing komplit oleh 10, ana sing siji tok innamal a'malu bin niat.
donga saka nabi sak monten kathahe ora pate apale mek loro tok mangan karo ngising Allahumma barik lana karo a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Luwung bangane ora ana sing ra iso maca Quran blas ning tanggane pinter muter kaset ning masjid sesuk ning akhirat ya nggawa Quran panggonan ning kuping. Takoni malaikat endi Quranmu mboten saged maca Gusti lah ning ndi ning kuping kula enten cek kupinge oh iya kupinge ana ya maca wis mlebu kupingmu mlebu swarga kuping tok lho komplit lho bejo awak dhewe niku lahir sakniki. Maka sebagai penanda bahwa kita wong Islam duwe matur nuwun nggih, mangkakno kita selalu bikin peringatan apapun terkait Kanjeng Nabi. Nabi lahir ya diperingati, ana sing kebagian ngaji, ana sing melu Nabi kebagian nyumbang tenda, ana sing melok iuran terop, ana sing wis ra iuran ora apa belas, tapi nek wayahe mulutan teko modal bokong lungguh ngene karo ngenteni ora apa-apa wong penderek iki macem-macem kok jenise. Nderek Pak Grengseng ana sing dadi ajudan, ana sing dadi satpam, ana sing dadi cleaning service, macem-macem, ana sing dadi satgas. Kan ora padha kabeh. Ana sing bagian noto sendali Pak Grengseng. Lho, kan penderek niku kan ora padha kabeh. Ana sing nderek saka Grabak dadi camat, kok adoh ngono ae lho, macem-macem. Dadi nderek niku ora kudu barusane padha, ora mesti. Nek ngono ya buyar agama. Nderek nabi mulutan, ya ana sing bagian masang son. Pengajian rening sone buyar. Ana sing bagian tenggen kula sampai ping 13. Ya ana nek niku ra ana buyar kula ya ora ning ngene mulane arep apik-apikan apik kiyaine apik panitiane ya ora iso jari kula ya apik kula jari panitia ya apik kula Gus nek jenengan mboten diundang mriki nggih mboten teng mriki jari kula lah aku ora teko ya pengajianmu elek lho sampean melu sisan nggih kula sing apik kae lha napa kula gelem teko lah nek rene wong teko blas kan niki mboten pengajian niki cekson. Jare sing masang tenda sing apik ya kula Kyai, kula sing masang tenda. Jajalan nek ra ana tendane panas-panas ampun buyar. Padahal sing masang tenda ngeten niki biasane sembayange ya ora pati sregep kula apa. Dadi aja mbok kira ndereke nabi niku jenise siji. Ya ora. Nggih to. Ana sing mulang TPQ. Tapi ustadz sing mulang TPQ dadi tukang batu ya ora iso. Sing bangun ke TPQ ora tahu sembahyang wayahe sembahyang sik nglepoh gitu. Wis ngoten niku donya kok. Mulane menungso urip mawon dongane Allahumma barik lana ora barik li. Soale mangan niku urusane wong akeh, ana sing nandurke, ana sing ngurus galengan, ana sing nggeke pupuk, ana sing nggeke kompor, ana sing nggeke rice cooker, ana sing nggeke magic jar, ana sing nggeke uyah, ana sing nggeke nandurke bumbu. Rombongan sanane sing nggih uyah wong Rembang mriko. Tekan mriki digawa karo truk. Supire biasane mampir ning warung remeng ate napa sampean ayo. Jadi mulane Pak Grengseng dadi bupati tapi kerangka yang bangun Magelang ya wong akeh. Pak Grengseng ya soalnya Pak Grengseng menang pilkada iki kepiye maneh ya ngene sampean seneng apa ora ya pokoke Pak Grengseng menang pilkada ya bupatimu ya iki wonge ya kaya sampean seneng ora seneng Pak Prabowo ya sing menang pilkada ya Pak Prabowo. Mulane sampean sesuk nek pengin menang dadi bupati ya daftar aja meneng wae ning omah. Golek bolo sing akeh, nek ra entuk bolo ya tuku. Aja kaya Pak Grengseng.
Ndek duit mboten. Untung bolone akeh. Coba nek bolone ra akeh ya kepeksa tuku. Narep tuku ora ndek duit ya kira-kira lokal. Ora ndek duit niki mumet yo. Takoni rekening ya re kembali kening ya kekening ngeten iki. Duh, Indonesia ngoten ya. Loh, jadi kita ini punya kehidupan dengan corak yang indah, disyukuri. Loh, dan kita sebagai bangsa bisa kita hitung mulutan, Muharram, Isra Mi'raj, nuzulul Quran. Ya Allah, teko kabeh melok pengajian ono sing uyuran ngene lho, artinya apa? Kita ini jelas hati kita condong dateng Kanjeng Nabi. Kongkon ngadep ngulon ya ngadep ngulon, kongkon ora entuk WC ngadep ngulon ya nurut. Wong gerabak agar gawe WC, nek ora ngadep ngalor ya ngadep ngidul. Ora ono sing ngadep ngulon yo ngono ki ya ditut. Lha niku saking napane coba? Saking kepengene dadi ndek pendereke Kanjeng Nabi, tapi sak kuwate penderek ya beda. Mulane rasa dadi akulah yang paling ikut Nabi sampai jenggotku wae melu Nabi. Iya nek sing duwe jenggot. Ha sing ngeroncong ra ndek jenggot ya kepiye? Duwene gondrong ya wis ben gondrong. Ana sing melu Nabi iso nderek Nabi lek dahar ngangge driji 3. Ya mungkin sing didahar kurma, lan sing didahar soto. Oh saged. Ana sing saged nderek Nabi ngangge jubah, dilalah uripe meng ora tau neng sawah. Lah nek sing neng sawah nganggo jubah apa meneh nandur ya kebulet gitu. Lho wis ben sing jubahan ya jubahan, sing ora jubahan ya ora jubahan, tapi saking kepengin ngangge jubah ora iso dienggo dikethok. Jubah klambi syar'i kethokane diarani syar'un. Wong Jawa ora ndek huruf ain duwene monggo botho mulana sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mula wong Jawa rasa ribut kathok cingkrang. Nek pengen cingkrang lintingen sing rada dhuwur, nek pengen medhon plotrokno. Lho gampang. Duh, niku mulane awak dhewe kadang ono sing teko anyar, inilah yang paling sunnah. Iya Kang kowe lho dilalah bejo karo Gusti Allah dadi wong sing ora perlu nyemplung sawah, jajalan nang nyemplung sawah, wong wedok nyemplung sawah terus ketok motone tok ra sida tandur, ke bejo meng dodol tahu iso tutupan matane. Lah nek nyemplung ning sawah kok ngono ya kangkepen ya beteken lho Kang. Duh. Mulane wong kudu syukur. Sampeyan iso ngingu jenggot, alhamdulillah. Tapi nek wong urip dilalah karo Gusti Allah dipesti dadi bakul dawet. Kok jenggoten ya kuwatir jenggote rontok ning dawete ra payu. Lho, wah ayo disyukuri dhewe-dhewe. Awak dhewe iso melu Nabi dengan berbagai caranya masing-masing. Ana sing iso melu Nabi let salat Allahu Akbar iso khusyuk, ini wajjahtu wajhiya. Ana sing iso melu mek tekan kono tok, begitu matane melek wis melu ndelok sarung bolong. Lho sarunge bolong. Lho ya alhamdulillah sik tetep iso melu senajan ndelok sarung ana sing Allahu Akbar inni wajjahtu wajha khusyuk iso. Ning ana sing begitu ngrungokno bakso liwat. Nah, bakso sing imam bismillahirrahmanirrahim sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Imame anteng mburine suwe iki kok suwe sing lha wah jadi melu Nabi ketoke kabeh ya baris ning atine menggok nandinan. Ya ora apa-apa sing penting kok akhire tetep padha salame ngono mawon. Ana sing dibarokai rapati butuh wektu sehingga iso wiritan suwe, ana sing dilalah bar salam wis ana sing ndodhok toko. Lho beda-beda. Mulane ndelok wong ya wis ngono. Mulane dadi kiai kaya sembayang ngono, ana sing sabar ana sing ora.
Sing ra sabar dhuwur setengah rolas tit. No ya wis. Sing sabar ya ngenteni Robana ya Robana. Lha wis. Nek teko, nek urung teko ana teko loro malah udut, ya sing sabar enteni. Tombo ati wong wis pegel nambani atine dhewe nggih. Ana sing syarat teko-teko sampe kiyaine nesu. Diurungi anjang ora gek jeruan tal teko. Lu mong-mongane beda-beda. Ana sing duwe mong-mongan pinter. Lah zikir wis iso. Ana sing ora iso. Imame kudu gedhe-gedhe. Napa? Ya ora makmumku turu. Duh, kowe beda-beda ning kabeh ya kabeh pengen nderek Nabi. Lah mula Nabi niku nderek. Lah Nabi niku satu ketika saking Madinah pun teng mriku tok. Nabi teng mriku pun sedo. Akhirnya diterusaken kali para sahabat nyebar. Ana sahabat Sa'ad pindah Cina, sahabat Bilal pindah datang Afrika. Sayyidina Ali geser datang Basrah. Lah, tapi di antara perpindahan Islam itu ono peristiwa yang paling mengerikan, di mana pembawa Islam terbunuh. Ngoten lho. Dilala sing terbunuh niki kok ya ora liyane ning putune Kanjeng Nabi. Lho ngoten, dipenggal kepalanya karena keluar dari sistem politik, sistem budaya, pengen gawa Islam metu. Mila peristiwa niku kali wong Jawa dieling-eling. Nek ra ono peristiwa niku Islam mungkin ora tekan Jawa, sebab ayem teng mriko tentrem. Begitu ada perang konflik do mlayu salah satune suwe-suwe engko tekan Jawa. Mula peristiwa niku dieling-eling. Kejadian itu di bulan Asyura utawa Muharram. Mula karo wong Jawa ben ora lali dengan peristiwa itu, Muharram karo wong Jawa dijenengi ulan Suro. Asyura wong Jawa ngilingi Suro. Mula sebab wulan niku puture Nabi dipenggal terjadi peristiwa duka. Mula wong Jawa nek ulan Suro ora mantu mengingat duka cucu Rasulullah terbunuh. Lho ngoten iki lak kudu dipahami nek wong Jawa ora paham kaya ngeten iki. Malah munekne wong Jawa ora mantu ulan Suro gara-gara Nyi Roro Kidul mantu. Lha ya tapuk lambene wae ngono kuwi. Lho mula wong Jawa ora duwe gawe iki bulan duka. Teng Jogja muter beteng ping 7 aja kokean omong meneng. Bulan duka jangan terlalu banyak omong. Sing teng Solo ngetutno kebo Kiai Slamet nek nelek diusapno awak. Bulan duka jangan banyak berdandan. Sing kalangan-kalangan masyarakat nggo mengingat cucu Nabi yang terbunuh, mula ulan Suro santunan anak yatim. Nggih, nek ulan Suro Kanjeng Nabi duwe tinggalan Ka'bah diumbah. Mulane biasane nek ulan Suro wong Jawa duwe tinggalane wong tuwa diumbah ana keris dicuci, tinggali manuk ya didusi. Loh, hal-hal seperti ini kudu dipahami. Cuman wong Jawa sing kaya ngoten niku ini gak entuk dibiarkan. Karena kalau itu dibiarkan, wong Jawa tidak terputus dari sejarah masa lalu. Mula akhirnya ana wong Londo ngongkon uang jenengane Abdullah nulis serat supaya napa wong Jawa kehilangan sejarah pengislaman. Napa wong Jawa ora mantu teng serat niku ditulis gara-gara Nyi Roro Kidul mantu. Serat niku judule judule Darmo Gandul Gatholo Loh, ayo. Wis tak study, tak teliti. Darmo Gandul Gatholo itu nyeritake perjalanan hakikat. Padahal asline niku cerita porno nek cara sakniki. Nyeritake Darmo Gandul. Sapa Darmo Gandul niku?
barang sing uripe meng sak derma gandul ning ndi? Gandul teng Gatoloco. Lho aja guyu sing lanang ya. Gathol niku lak pucuke manuk niku. Mlonco gara-gara disunat. Si Darma gandul meng sak derma gandul ya ndok loro niku. Lho. Angge, nah barang gandul loro niku karo gandul itu niku pendereke ngetutno sampurnaning uripe Darma Gandul Gatoloco nek kepanggih Dewi Perjiwati. Lho sampe ngerti maknane farji? Nggih dalan bayi niku bahasa Arab. Maka dia melakukan perjalanan petuk gunung, ana guane loro. Ketok kena lambe apa irung, ana belumbang, ana pagere untu, medun putuk gunung loro. Terus tanah bergerak udel ubah-ubah, petuk alas. Wes sak jroning alas ana guwa isine Dewi Perjiwati sing iso mlebu nameng Gatoloco. Darma Gandul ra iso mlebu, metu muntah. Kira-kira ya ngono lah niku. Ngapunten Bu Camat. Niki nek Pak Grengseng wis paham lah. Lah, kaya ngaten niku akhirnya ada keyakinan di perjalanan itu Nyi Roro Kidul mantu ulan suro ngoten lho. Dadi niku pinter alus lho mlane sampean ojo kaget. Nek wong Padang memperingati Muharram dengan melepas tabui. Tabui niku cara basa kono tabut. Tabut niku tempat mayat-mayat nek dipikul niku lho, jadi keranda lah carane mriki. Lah wong kono muni tabut dadine tabui. Wong perut niku apa parui. Piring pariang. Nek wong Padang kan piring pariang, perut parui. Nggih. Lah mlana nek kon lekanui ngono piye. Lho nggih, itu wong Jawa. Lah mulane begitu mlebu Jawa, wong Jawa diulangi wis kenal pangeran. Ya disebut pangeran Allah, wong Jawa wis ngerti. Kaya kula ngeten niki wis ana sadurunge Islam teko ming julukane Kiai. Mulane wong kono kudune syaikhun tekan kene Kiai mula Kiai niku ya ora menungso tok, ana kebo ya Kiai Slamet, ana tombak Kiai pleret dene. Lho. Yes kaya panjenengan ngeten iki lho sakniki nek ora wong Jawa kan ora paham. Wong jelas RE King kok diarani Honda. Ini ora wong Jawa ora paham, nek ora wong Magelang. Nek ora wong Magelang ora paham, wong Le Mineral kok diarani aku. Nek ora wong Jawa ora paham, wong jenengane Shimizu nasional kok diarani Sanyo. Nek ora wong Jawa ora paham kabeh pembalut diarani Softek. Nek wong Jawa nek ora Jawa ora paham, wong riyaya suguhane kongguan bareng dibuka kok renggi. Lha milane wong Jawa iku artine napa? Gampang pangerten. Mulane Jawa niku maknane pangerten. Mulane ana wong kok ora gampang pangerten diarani ora Jawa. Lho nggih, ana bupati kok ora paham wargane, bupati ora Jawa. Lho nggih to, ana mantu kok ora paham maratuwa, mantu ora Jawa. Lho. Ana imam kok ora ngerti makmume, macane dawa makmume wis musre. Imam ora Jawa. Mulane Pak Bupati ya kudu Jawa karo wargane, rondo-rondo ya kudu disantuni. Lho nggih. Lho. Niku dadi peringatan Muharram itu sesungguhnya untuk mengingatkan bahwa kene iki bejo. Hidup di tahun segini kebagian agamane Gusti Allah. Ning carane wong Jawa menghargai tekane Islam sampai tingkat ora mantu gara-gara duka cucu Rasul terbunuh. Lho ngene iki coba lalekno.
Mulane sampean wah iki nyuruh kudul mantu ora ngono iki sing gemblong-gemblong ngono iki sakniki kan kathah ra petuk wonge pethuke radio. Titik bitah. Titik musyrik ngono malah ora sampean rungokno wong ana swara kok ora ana rupane. Kuwi entut. Ndem. Loh. Dan akhirnya Islam itu begitu datang, Jawa yang tadinya Hindu jadi Islam. Coba, lah Islam ini yang akhirnya mampu menyatukan wong Hindu, wong Buddha. Sebab maune Hindu Buddha niku duwe kasta, ono Brahmana, ono kesatria, ono raja kawula, ono sudra. Begitu Islam teko ora usah ngono kuwi. Menungso padha inna akramakum indallahi atqakum kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh para pemimpin senajan beda-beda ayo urip saling tanggung jawab. Konsep Nabi hidup berbeda-beda tapi setara. Konsepnya jenenge ra'iyah. Ra'iyah dinggo wong Jawa akhirnya jenenge rakyat. Mula sampai saat niki wong Jawa diarani rakyat, bahkan bojo mawon rakyat niki rakyat kula lu tanggung jawabmu. Mulane sak donya sing bisa menggunakan kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya Muslim Indonesia. Lah mulane rakyat. Begitu rakyat padha sing maune kawula mundu-mundu ngene ora duwe hak apa-apa, setara di hadapan rakyat pidato kula sing maune kawula, sing maune hamba sahaya pidato saya, sing maune abdi Sunda abdi mah saiki ana aing mah mlane ana bapak aing jenenge KDM itu. Sing maune metiti rumangsa turunan dewa undangane pukulun dono ning Banjarmasin dadi ulun. Loh, akhirnya podo kabeh setara semua, hidup bebas dalam konsep musyarakah. Wong Jawa ngarani masyarakat bebas. Ngono wong Islam sembayang sing gekno sarung ternyata Cina. Mula wong Islam ya ora entuk ngamuk Cina sebab nek Cina lunga udo. Wong Temanggung Magelang nandur mbako sing nuku gudang garam, sing nuku napa jarum. Mula sampean nek nandur mbako ya aja terus kemudian nesu karo pabrik rokok. Apa meneh kiyaine rokok haram tambah buyar. Berarti dodol rokok ya dosa, nandur mbako ya dosa. Sing abot niku cukai rokok hampir 500 triliun masuk APBN nggo bayar gaji. Mula wong sing ngaramno rokok ya ora entuk njiko gaji saka negara. Nggo bangun dalan saka APBN dalane ya haram. Mula wong sing ngaramno rokok dosa lewat dalane Pak Grengseng. Lewat dalane pemerintah. Lah itu kehidupan para rawuh nggih. Lah nek arep nggak membangun kesepakatan jenengane musyawarah. Nek musyawarah bebas, sampean ora usah mikir turunane sapa, ora penting. Rakyat itu bebas, semua punya hak yang sama. Bahwa hari ini penjenengan mungkin dalam posisi ibu rumah tangga, pembantu rumah tangga, nek duwe anak pinter, terbuka peluang untuk juga bisa jadi pemimpin. Loh, bebas. Pak Grengseng maju bupati, ora sadar tak pikir anake sapa, turunane sapa. Sing penting Pak Grengseng daftar. Wis. Pengen dadi lurah daftar. Pengen dadi camat kudu cerak karo bupati. Lah nek ora cerak karo bupati ya ora dadi. Lho, pengen dadi kepala dinas ya kudu cerak karo bupati. Wong sing duwe tanda tangan Pak Grengseng. Pengen dalanmu apik ya kudu cerak karo bupati. Alok-alok bupati pengen dalane apik ya karo Pak Bupati ora ditandangani ya tetep elek. Yo. Lho, itu pengen dadi lurah daftar semua sama. Nek wis bar daftar golek bolo sing akeh, ra entuk bolo tuku. Desena bener bebas. Lah itulah sistem kehidupan yang dibawa oleh
masuknya Islam ke Indonesia. Kongkon dadi siji ya rukun. Wong sadurunge rukun wis duwe Bhinneka Tunggal Ika. Mulane akhirnya dadi NKRI. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara. Kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Loh, enak kita. Loh, iku sejarah masuk. Makanya kang sebab sing noto waktu niku para wali mulo daerah NKRI diarani wilayah kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia. Maka berlakulah Pancasila nomor 1 tetap Tuhan, jangan macam-macam mengingkari Tuhan. Setelah Tuhan kamu harus berpikir ngurus manusia, sebab donya obahe krana menungso, ana kursi sebab bokonge menungso, ana apa sebab menungso, ana mobil ya sebab menungso. Menungso nguripi wong akeh. Nggih to, rambute menungso ngetekno pabrik sampo, nguripi pabrik kondisioner, raine menungso nguripi pabrik skincare, alise menungso nguripi pabrik celak, mriki nguripi pabrik idep, lambe nguripi pabrik lipstik. Lho, untu nguripi pabrik odol, pabrik behel, pabrik sikat. Kabeh urip gara-gara menungso. Silite menungso nguripi pabrik WC merek American Standard, Toto, Roka, Ina, Jumbleng, urip gara-gara silite menungso. Ayo kono. Nggih to, begitu silite metune banter nguripi pabrik Introstop, pabrik diapet, pabrik diatap, begitu macet pabrik Dulkolak. Urip kabeh gara-gara menungso kok piye? Mila alhamdulillah. Nah menungso ora iso urip tanpa persatuan. Mulane uripe bareng-bareng. Lah wong iso muni bersatu nek ora atine padang, ora gelem, maka penopang persatuan adalah kerakyatan. Hidup berbeda-beda tapi ayo saling tanggung jawab, setara semua. Tapi tanpa hati yang jernih, persatuan kerakyatan gak akan terjadi. Hati yang jernih menerima perbedaan namanya hati yang penuh hikmah. Maka kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Maka Pak Bupati hikmah kudu jembar. Senajan wingi pas pemilihan ono sing nesu, ono sing ngamuk, ono sing randukung, ono sing mitnah. Lupakan itu semua, hadirlah sebagai bupati yang jernih, bisa mimpin semua orang. Lupakan Pak Bupati, wis biasa pilkada isine fitnah, haters. Tapi wis dadi dheke wong kayak penjenengan juga pemimpin yang anti, pemimpin yang memilih kabeh rakyate penjenengan. Lah itu kalau bisa seperti itu, dan kayaknya Pak Grengsing bisa. Wong wajahnya tanpa dosa ngono. Datar-datar gitu. Wong kok plengene ra Pak Bupati ana. Ngono deh. Ora ngendikan apa men. Ngene iki artinya apa? Jernih, hikmahnya jadi. Terimalah semua yang berbeda. Baru itu disebut bijaksana. Mulane setelah hikmah kebijaksanaan. Nah, wong nek bijaksana kena dijak rembu kan mula permusyawaratan terjadi karena hatinya jernih bijaksana. Nah nek ora ya bijak sini, bolone tok sing diurusi ki bijak sini lho. Maka kemudian bisa menerima konsep perwakilan, ya kadang mewakili kadang diwakili, baru tercipta keadilan. Lho itu maka konsep hidup Pancasila itu konsep luar biasa. Mengalahkan manifestonya komunis Soviet, mengalahkan Declaration of Independence-nya Amerika. Lagi carane urip betul. Ono sing Pancasila, tauhid nu karepmu piye. Lah itulah. Itu produk-produk yang ditata oleh bangsa Indonesia
berangkat dari sejarah yang panjang untuk apa? Menggapai masa depan hidup menjadi Indonesia yang utuh, damai, sentosa, rakyat makmur. Loh, ngoten. Kalau sekarang belum terjadi, yo pancene awak dhewe rugi sapa? Urus sesuk tekan, ngurusi silet wis sing gekno wong Amerika, gawe masjid sing gekno kran sik wong liya, sing gawekno pesawat lunga haji sik wong liya, gawe pabrik ban tutup pentile sing gekno isik Jepang. Maka besok nek wis iso gawe dhewe, anak-anak kita bisa belajar, bangsa ini akan bangkit, produksi dan konsumsi ada di dalam negeri. Lho iki carane. Maka no Amerika mencintai bangsanya, Cina mencintai bangsa, kabeh diceritakno. Kit mulai ular putih sampai ular hijau, mulai Wong Fei Hung sampai Sun Gokong, ceritakno karo Cina. Semangatnya wong Jepang samurai, ceritakno mulai Oshin sampai Samurai X diceritakno. Amerika kalah karo Vietnam gawe film Rambo 1 sampai 6, Moisen. Kalah karo Cina gawe film American Shaolin, American Kungfu. Kalah karo Jepang gawe American Ninja, American Samurai. Loh, Malaysia menceritakan bangsanya lewat si Upin dan si Ipin. Tidak boleh ribut dengan anak Cina, kenalkan Mei Mei. Tidak boleh ribut dengan anak India, kenalkan Jarjet. Jangan ribut dengan anak Indonesia, kenalkan Susanti. Bangsa yang besar adalah bangsa yang mencintai bangsanya sendiri. Orang kok malah ngajak nolio Palestina iku ribut gara-gara ora rukun. Loh, ayo. Mari kita mulai hadirkan bahwa kita punya bangsa, punya negara. Kalau bukan kita yang mencintai bangsa sendiri, sopo sing arep mencintai bangsa kita? Inilah Indonesia, kita terlahir di Indonesia, cintai bangsa Indonesia. Selanjutnya, marilah kita ikuti sambutan Bapak Bupati Magelang. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kan matur napa niki? Sambutan. Wah, dereke jenengan mawon. Pun sambutan. Kula sambutane wau pun diwakili Bu Camat. Mboten pun cukup. Enten niku teke. Monggo sambutan. Monggo. Nggih mboten jenengan pilar. Mboten. Monggo jenengan pilar mawon. Kula tak minggir. Payah. Nun sewu Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu